luhul ibadah ikhlas kuwi roe wong ibadah. Nah. Mulane ngibadah apa wae landasana dengan keikhlasan. Keikhlasan. Contone kaya aku, nek kowe mesti gak paham. Piye? Awakmu wong muslim. Muslim. Awakmu wong Islam. Islam. Lanang pisan. Lanang. Wayah Jumatan awakmu salat Jumat. Salat Jumat no. Delalah pas salat Jumat melangkah neng masjid. Terus sapimu ucul ngebyong tandurane tanggamu. Apa yang kamu lakukan? Sebagai orang Islam Muslim, Jumatan no. Sapimu mangan tandurane tanggamu nesu dosa kowe. Ya ngopeni sapi sik. Ora oleh pahala. Ora entuk salat jemaah, ora oleh pahala ngopeni sapi. Sapine jak Jumatan. Wong edan. Apa enek kok sapi jak Jumatan mlebu masjid iki lho, berarti kurang ikhlas. Kurang ikhlas. Beda karo aku. Lah nek awakmu? Ya pertanyaane iki lho. Pertanyaane mau. Dina Jumat. Iya. Awakmu sebagai seorang muslim. Ya. Lagi 5 langkah arep nang masjid. Lah terus sapimu ucul ngebyong tandurane wong. Piye sing mbok lakoni? Sebagai wong sing ikhlas, aku tetep budal nang masjid. Sapimu ngebyong tandurane wong. Sapine sapa? Sapimu. Aku pun duwe sapi. Kok lancang kowe? Kok lancang? Kok lancang? Wedhusmu. Aku kowe Jumatan. Wedhusmu ngebyong wong. Piye sing mbok lakoni? Wedhuse sapa? Wedhusmu. Wedhuse sapa? Wedhusmu. Aku pun duwe wedhus. Mosok wedhus. Aku sapi ra duwe, wedhus ra duwe. Yo wong kok melarate ngalam donya iki. Sapi ra duwe, wedhus ra duwe. Lah pancen ya seniman kok. Wong seniman, nek seniman ki tugase apa kuwi sebagai seorang seniman tanggapan ngene iki ya ora mungkin ngopeni sapi, ngopeni wedhus. Mungkin no. Masalah ki ya ora mungkin ngopeni sapi, ngopeni wedhus, dhek sing diupeni jago ngono lho. Lah dienggo apa jagone? Pitik to tarungan modele kaya untulan to. Oh, ora len kuwi biyen. Biyen ngono. Kuwi biyen. Oh, biyen. Saiki ya pancet ngono lho. Ora ya Mas ya. Niku lak saderenge kula tepang kalih Rama Kyai Gus Hari. Gus Hari. Nggih, tapi sakniki alhamdulillah. Alhamdulillah, Mas. Alhamdulillah. Sakniki kula pun mboten minum-minuman keras kula pun mboten ngeten. Ngeten pun mboten. Oh, sakniki kula alhamdulillah pun ngeten, Mas. Alhamdulillah. Wis tobat. Wis gelem salat berarti wis gelem ngene iki. Salat lho. Lah ngene iki sak ember. Oh, malah sak galon. Malah sak galon. Wong nuwun sewu nggih Mas Alek nggih. Nggih. Kados pahargyan dalu punika Hol Kiai Mageti. Nggih, leres. Betekipun napa to para kiai, para alim ulama menika lak estunipun nguri-nguri kabudayan. Nguri-nguri kabudayan. Wong wayang menika jarwa dosake wajibe sembahyang. Nggih, leres. Ana sing arani ringgit mergo mbiyen Sunan Giri sing nganggit. Nggih. Wayang menika wajibe sembahyang, ringgit Sunan Giri sing nganggit. Ana tengen, ana kiwa. Tengen kuwi tegese ngantengke bab angen-angen. Kiwa iki lho hawa. Dadi kiwa niki hawa tok niki. Nggih. Nak niki sing kiwane mriko. Nah, kiwa karo tengen. Lah kiwa nek saka kene kan lho kiwane teng mriki. Tengene teng mriku. Mulane pagelaran wayang kulit menika tontonan ora mung tontonan ning kebak tuntunan lan tatanan. Nggih, pitutur lan pituduh. Pitutur luhur kanggo anak putu nggo ninggali anak putu. Warisan kanggo anak putu. Iki tegese nandur keapian utawa nandur kabecikan. Ngono. Mulane mbah-mbah mbiyen kae ana tembunge Mas. Piye? Sapa sing nandur bakal ngunduh, sing utang bakal nyaur, sing gawe mesti nganggo. Falsafah hebat luar biasa iki. Urung nondol. Ora paham Dek. Sik to balenono falsafahmu mau. Sing nandur bakal ngunduh, sing utang bakal nyaur, sing gawe mesti nganggo, sing gawe nganggo, sing nandur ngunduh. Nek dipangan wereng ya ngunduh. Nek diterak banjir ya ngunduh. Ingah ini plongo. Sing utang bakal nyaur. Alah tangga kowe utang kok malah minggat. Ora nyaur. Sing gawe mesti nganggo. Wong duduk kubur kae parep dinggo dhewe. Wong duduk kubur kae ora arep dinggo dhewe. Malah serangan sing ra duduk teko-teko kari gletak. Wah. Ya pikirane wong cetek Mas. Pikiranmu ki pikirane wong cetek, wong falsafah dibantah. Lah iya. Mulane wong ki ya nuwun sewu nek kula kalih panjenengan umpama wawan pangandikan catur netra. Nyambung.